Panjenenganipun cucuk laku Mbak Suci betan saking Ica Wedding. Anom dasare turta karenggo ing busana besus linggut bawa. Tumabaking padha ukeling asta tansah tinata runtut hanut wiramaning gending. Sapungkur irana warara kalih maksih lare parandene tregal-tregel ngarah prana patah sakembaran gendho ayu alisa dalah harara. Kawis tinggal ngekuwung tejane mancorong guayane punika ta Sirat Maja temanten kakung Bagus Eringga Wahyu Setiawan ngagem sangsangan mungguing jangga ngalewer yayah petiting yuwangananta boga angandhe ingkang garwa Rara Ayu warih ngesti utami ngagem cunduk mentul wulan tumanggal denape cethung kanan kiring yayah peksi jiwa sajodo pepuletan astanya renggang gula kumebuyur pulut hamra titisaken tedak kirap Nyai Kedui Bojo Rias Ica Wedding ingkang mijil saking Kedung Kayon hangalur sulur bebarisaning para jaka paloro-loro putri Domas pinaragan gendho ayu bunga adalah Risa Manggala Yuda katindakaken Bagus Aradi Zainal Davis Bagas Rama Ibu Tan kepareng nderek cangkrama cekap lelenggan Mas Seming Waradaya sa kepareng atur pambagya Basuki kunjuk sanggya para tamu ing mangke sageberaning tatetan kena tiningalan pinunggel kang murweng kawi sineget tedak kirap manggahing cekap sinambing ngarantu suwukipun gending saking para kadang monggo para tamu keparenga hanget lapi pasugatan tirta pangendhak rasa unjukan ingkang sampun katur handika sami hengreh kekiranganipun mugi kaagungan ing pangaksami. Sembah nuwun ndedonga mawon Bapak Ibu utaminipun pangombyong saking marga mulya mugi-mugi mangke lukar busana ganti bajunipun mangke mboten dangu dados mangke